Hop. Ingkang dados rebutan Raja Sewu Negara. Pinangka Raja Kutha Wanaraga salah satunggalipun. Ya, ha, ho, ha, ya, ha. Raja Klana Sewandane kang gadhahi pati kang jejuluk ati bujang kanom ya sang bujang kanom. Pati kang nadyan tolotan forum penanging warada dene watak adigang adigung alanan diguno. Iya, ha, hop. Ha, Prayito sing ati-ati nggih bocah bagus. Cocok. Sampun wijil matihipun Asasuding Raja Kutha Wanaraga kang kasebut dening Prabu Klana Sewandana. Anggambaraken raja ingkang gagah prakosa Simbarajaja. Nara tegas Bapak Pandepati sisaning Garindo. Raja ingkang sakti manggambara minangka gadhahi pusaka jejuluk pusaka pecut Kyai Samandiman. Tatalah
alon-alon maten kelakon krempet-krempet maton selawet liya maton kecandangir Gaspal unyu kita Gaspal unyu jere. yo nih Gaspal unyu. Dalane lunyu mengene ra gelem nyaponi sik. Mek pleset jongko kaya 750 ki lho. Ya iki. Waduh ini. piye lho di aspal kok iso lunyu iki piye Gak jawabku pedine ki lho, pedine ki lho. Takon nyaponi sik bener sik. Dadi aku malah tak bener-bener ping 70 Yo ora anu ora pleset. Ih, wadidah ya kepleset. Dasan dadak ndas 750 rong karen dadi. ndase dadakno ndah ndase didadakno ndase piye satu oke satu sik mas oh balerina kok weh ya kowe iki obrak opo jene tepuk tangan
Sugeng rawuh Bapak Sutarmin. Pelengeh. Kowe raruhi permen teko ndi? Teko ndi? Kowe sor. Iki lek ora duwe sing cangkemku. Lah kowe doyan ae kok. Lho aku ndi Pak Le? Oke. Mosoke wong kene kalau kalah karo wong bakul es. Wong bakul es najar rapayu pangkat nyawer es lho. Wong kene belas ning ndi iki? Nyawer-nyawer gula ngono ya ora apa-apa. Rasane legi. 10.000 mencari teman. Hati-hati loh we. Beh, lho oleh terus si peyok. Rongewen jaluk susu saya 500 ki. Lho enggak. Lho lagi bujang gandong ini nanti tegi. Iki ditokne perang celeng langsung po. Gandongane iki lho nyanti parane ya ampun. Kowe iki wis klambimu nek ijo-ijo lho aku lop. Lah kerak. Ya ngopo? Kalau ning ngarep. Bahaya. Le gak bahaya ta?
Kene makku ya seneng no yo. Dine iki sing anu. Panggah dineh. Iki nyambut gawene kowe kek salto dhisik, kowe kok dibayari dhewe komburi kok panggah. Delokan pengesakne ibu-ibu liyane mek delok ngablek. Nyapa. Ya wis salto sik ya. Oh. Yo. Nek ngemot permen barang lho sih. Ayo le. Tunjukno ngatik tayamu le. Oh ya.